pamirsa kadang sayekti paguyuban seni jaranan saking endi Pak gampalanipun nguri-uri seni budaya sayekti tari kudau godhonge telo suwe ra ketemu
pisan aja gelo mergo wis tuwa. Iya. Sumilir banyu segara butek banyune kali dipikir rumangsa aku judeg satengah mati kata-kata kunine tekek sandal kayu jarene teklek wong bagus matu bangi amarga betah melek atimun sigarane ayo bangun rumah tanggane disampirke mae terak rangapirke rengi-reng dolong tengah timbang inceng mlebu omah kowe ora jamu ajamu godhong telo suwe ra ketemu pisan aja gelo suwe ora jamu ajamu wong maoni suwe ra ketemu pisan go tombo ati suwe ora jamu godhong timun suwe ra ketemu pisan aja ngalamun wana-waning karetan ana ulane entuk perawan-perawan koretan najan tuwa milih radyane cepet grinting kelonjono nyangking ngarit opek klopo ling-eling jaman semono rande duit ra dadi apa petari-parine rubuh rematel rano dorane tak tresnani omahe adoh tak susul lali dalane iya ayo yuk paru doyong andoyong nang ngisor klopo jare lunga jagong bali krumut rondo paru doyong nang pinggir sawah jare lunga jagong ora mulih omah waru-waru doyong nang pinggir kali iya ayo yuk oi iya ae iya ae iya iya ayo yuk iya ayo yuk yo pianiro kang para prajurit sapa bisa anulodya doe nguni caritane landengira sang prabu sastra bau maestati
dadi pikiran suwerane tampu ketemu pisan banget gawe jaki ana kang milih ijo sing ijo kakang ngotekan ana kucang milih sing bojo sing bojo kakang jamilan kira motone kanjeng gawa rene tak sendiriane wis kaya aku seneng karena ngendi mae jona ngeton pagi tak momen jona keton solo bareng penak mendak bengi moro jona keton pagi ana bareng penak momen jona wetan semarang benang lawe kloso anyar yen aku melu wong bubar timun sigarane ayo bangun rumah tangga sutra gawe abot rai sugih abang-abang iki majiku diodang ora teko larak disampirke mek rak rampirke magendeng tak saponane abot enteng tak lakonane ayo nuwun padane ora takut sikirane ayo bentar nanging ember diwanang Ami witi sendan sing yene prabyaya ojo ngejar ngalong rondo ning kalungmu tanammu mundur ngrawasa aku murti aku kampung nyalomong aku awite atras jalurung saka kulino
Rama lombok galak-galak riyoke slendra madak sangu uga dadi sarana amanung galak direng terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan tangguh iya yo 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 iya yo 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 seni jaran kepak saking warni-warni lumbung alaku tori romo agalare seni bangsan kudo kang rembok dadi tulodya iya ayo yo iya yo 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 kanca sing prayitna sing prasaja kanca ayo kanca jalali budaya Jawa kanca ayo kanca sing prayitna sing prasaja kanca ayo kanca jalali budaya Jawa iya kekalan nyawiji calma padha ngerti yo pinuju agunge Gusti
darbeni amrung kepi iya ayo yuk ah oh ya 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 ah ya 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 ah ya ya iya ah
ya, iya, oh ya. Bocah kanung kaliyan, bocah
jarane kepak nyumpang merake iki amatan apa gap-gap bocah dano ngalian kiprah postan kagungan priyak rasa jaga ega mira yo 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 Alus, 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 ayo. Alus, ojo galak-galak, ayo, ayo, kene, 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 kene. Setilan kramale ya udan barak nyolong telo telone gedhi-gedhi sing joget ya bagus ora cocok ya ya aku dolan karo kanca nonton riyak werna-werna riyake akeh cacahe tabai kandyan gede pendule tambame selae goyakake riyak mangan galing pari sing macuti cetar-cetar suarane ning ora ana tatune ayo mas liwunge ganti pelok mas